Oh.
Biasanya itu tergantung amal dan perbuatan. Makasih. Ya, enggak. Jambu
Ibu-ibu ngesahkan kuburan meh ambleg. Napa niku? Lah kijing ngiri. Nggih, mangke nggih, khusus sawetara khusus. Nggih, ibu-ibu ingkang katemben masak. Heeh. Aku mau dingene, Mas, Mas ora ning dapur to ngono. Aku nak sangi to, Bu. Oleh masak. Lah mirip tukang masak iku kompor, kompor sing nganggo bluetooth ngene sen. Kompor. Wis model. Ndak apa-apa monggo, diatur nggih. Pun ratus nggih. Sembah nyuwun menika katur para pundhen para sepuh ya.
pripun? Lanjut. Aku sih aku mau dirasani. Dirasani apa, Mas? Ini Bu yo MC niki leh unyu-unyu. Oh, lah. Imut ya? Ireng kumut-kumut. Yo ngono kok ya. Nggih, MC nek ngaten iki lho, Bu. MC gila nih. Astagfirullahaladzim. Ngapusi mbak lo. MC nya itu kan ngapusi kok. Iya ngelenggila ini nyonong kayak gitu. Ya Allah adek no. Mangga. Cedahku Sampai
Mboten wanci tansah nganggo doati. Nanging aku wedi bloko pungkasane ketaman loro tresno. Nadyan ado yen kaku
selamat menempuh hidup baru buat mempelai berdua ya Mas Adi. Selamat tahun baru. Oh ya, selamat tahun baru. Ya. Moga-moga ndang meteng. Amin. Ndang duwe anak. Amin ya rabbal alamin. Amin. Mas Aten kalian gak setu. Karo aku mbok jodone bencong ngono. Mboten. Ben duwe anak boyo ngono. Kaya. Suwon ya. Ya padha-padha. Omong elek sapa kok kang ngono ben ndoke wong sapa iki. Jane aku malah mesakne setune nek entuk kowe iki, Mas. Mandek. Kaya. Ya, rapo mbok setu ae kok. Mugianto. Bacaan di sarwo asri jerobat.
Thank you.